Yatno. Selamat malam. Sugeng dalu. Ngacange Yulimbong. Wilujeng dalu nganti ewuh aku ning Mangsuli omong-omong iki sak. Pripun kok ewuh? Heeh, lho pira nang Kantosipun sampun kulinden. Sugeng dalu Mbah Yatno. Sugeng dalu Mbah. Dalu. Mbah Yatno napa Rama napa Iyang? Iyang. Yang. Yangkung. Yang Yatno. Aduh. Dan awakmu ngomong yang iki kaya kenal-kenal loh. Lah, kok iya kenal to? Kaleng bola bali bola aku. Mbah Yatno. Pedalang kondang Ponorogo. Nggih. Kenalan sik sing duwe becik. Ingkang kula agungaken ingkang pinunjul ing bumi saanteraning jagat raya Rama Yatno kula ajeng salimun. Salaman salimun. Mesti menika naminipun ngalah berkah kalian seniman senior wonten Ponorogo. Ponorogo. Nek nama kota jangan dibasahkan. Nggih. Ponorogo ya Ponoragi. Semerata Semerati. Oh inggih. Inggih mekater Rama Yatno niki kula nderek sowan wonten mriki nyuwun pangestunipun nggih. Mugi-mugi kula saged menghibur niki nyuwun sewu kula nuwun. Nuwun apa? Nuwun sewu. Oh ya nuwun sewu. 2000 ya ora apa-apa saiki 1000 angel golekane. Iki ado-ado kok njaluk dhuwit 1000. 2000 gek iki anane 2000, 1000 ra eneng angel golekane. Lho, pecah ya nek crike kok nggih kerokan kok. Lino. Sowan mriki Rama. Sehat nggih Rama. Sehat. Kok saya enom ya. Wingi kari dhewe tak delok rada petak anu apa? Saya enom. Enom. Kok enom. Ya. Saya enom. Dek iki mbok sawang bayar apa piye? Dhewe ya rada petak apa? Kumise, jenggote, iki rada ireng kok iki. Kuwi ora rada petak. Apa? Rada petak. Ya, lek petak ndas. Ya. Oh, mumet. Ya. Saiki rada ireng-ireng. Ireng. Dadi saya enom. Mang aku ra nyang pawon, terus tak kei langes. Langes sapa? Arep cetok kowe iki tak kei langes ben ireng. Oh, areng. Areng ya. Ya reti. Tambah bagus kok Rama. Saestu. Oke. Iya. Sejatosipun yuswane panjenengan niku pinten? Dek tanggal 15 Agustus kae wis ngancik 70. 17. Mboten ketinggalnya 17. Aku ora ngenah omongan iki piye to? Nduk. Aja 17. 17. Ya, katon 17. 17 ketok enom kok saestu. Kok 17? Nggih. Pengen 17 napa 17? Aku 70 nek 17 iki piye to maksudmu? Ketoke 17 pindho. Dijak enom kok wegah to Rama. Oh, dinomke. Enomake lho. Jenengane ketawise 17 taun. Ngoten. Ya ngene iki lho, sindene kerep dijak ngene iki ngelem. Munggahne. Lah, mboten kula niku jujur gitu lho. Jujur aku ora ngelem-elem apa nek ketok tuh ya tak omong tua ketok enom tak omong enom ngono lho. Dadine bengi iki kok Yatno katon enom timur ora pati ngulon. Lho. Enom timur ora pati ngulon. Iki piye to? Kok iso lek timur ki enom ora timur ki ora terus ngulon ki ora. Timur ora pati ngulon ning ora iso ngalor. Ning made prodho ngidel. Ngidul. Nek ngalor iki kramane ngaler. Nek ngulon ngiler. Nek ngidul ya ngidul. Oh iya. Ngeyel landanane yo. Sowan mriki ten panggenanipun Rama Semo. Pak Semo. Rama Semo Ibu Katemi. Nggih Katemi. Matur suwun sampun dipun dawuhi saged sowan mriki wonten Kauman. Desa napa? Ngerandu. Nggih saged sowan mriki acaranipun
tasakuran bolo kerame kagen. Nggih, menika ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Iya, ngunduh mantu kan bolo kerame kagen. Iya padha. Ah, padha. Ngunduh mantu sepasaran. Sepasaran manten. Sepasaran manten ki 5 dina digawa nang gone wong lanang, saurunge nang gone dalem jenangan kono. Gawa rene 5 dina jenenge sepasaran utawa ngunduh mantu ngono lho. Dikenalne dhisik. Pasarnya mana? Pasare to. Ya Allah. Tegese sepasaran kuwi, Nduk. Ya. Adate wong Jawa yen wis bar temu, Ya. enek kata-kata ditemokne karo Mbah Naib ngono kae. Ya. Lek wis 5 dina digawa nang gone sing lanang, Ya. kuwi jenenge sepasaran. Ngono lho. Oh, pasaran. Bukan pasar peken. Dudu. Oh ya. Oh, maksudnya itu yang pon kliwon-kliwon itu. Kliwon lagi paing. Ya Allah, iki piye to? Remasaku kok ya kuwi kok ya dipasne, kuwi kok Ya. dipasne dinane sing apik. Ya dipilih. Lah upamane wong sing golek temu wahyu ning juduk, Ya. wage karo paing ora oleh. Nggih. Ngono kae. Wege karo paing mergane ngopo ya, Mas? Geing. Geing. Marai apa? Marai ndang pegatan. Oh, contoh nek sing apa apik ngono, sing Ya contoh. legi karo paing. Oh, lagi Pon karo legi. pon road lagi dari pongi. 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 Aku lagi loh kayaknya. Aku ki 3 dina main karo kowe mumet dhewe. Lah enggak apa-apa ini pengetahuan. Ya bener, Ora kabeh reti pon ligi Yo kliwon-kliwon. jenenge pengetahuan ki yen wong Jawa aja blok jlentrehne ngono, ku Piye? medasku. Oh, Ya gitu lah. dikenale dhisik mergo omongmu ngono kowe saka ngendi, Nduk? Dikenale dhisik. Kadosi pon boten napa asing malih dilalahi pon nggih pon asring sowan Ponorogo menika namung mbok menawi tesih wonten tamu nggih tamu. Iya tamu. Nggih ingkang enggal iki sinden model apa? Kula derek tepang. Nami kula Elisa Urjarus Alaso. Belas ora mudeng aku. Aduh kakos mau apa kakos barang. Wes ketemu bola bali lho yang Yatno. Lah aku ki lalen, gampang lalen. Jadi Elisa Sorkakos Alaso. Lho, sor kakos. Wah, ngendikane Mbayatno, aku ya mau gur mindoni kok. Sor kakos si jumbleng to. Or caros jeneng apik-apik padake jumbleng. Caros Alaso. Ya, dikenali dhisik saka ngendi bapakmu sapa? Bapak Teko, bapak Seko Toli-toli, Mas. loh, bapake saka Seko toli-toli. Toli-toli. Bapakmu saka Seko Toli-toli. Toli to. Toli-toli. Ya. Ngapa kok ya ngono wis tau weruh ponggon. Ya wis toli-toli mesti bapak. Heeh. Kok mesti bapak? Ya iya lek ibu ya udu toli-toli. Uduh ibuke lambelu. Ibumu ngendi? Lambelu. Lambelu. Iya, encen Romo. Jadi bapakmu saka toli-toli, Iya. ibumu saka lambelu. Iya. Lambelu kok lambemu? Oh lah ya lambelu. Lambelu. Encen. Dadine mbokmu iki ya cocotku iki ya saya. Udah cocok. Apa? Gon panggonan kuwi. Jadi lambe. Lambelu sesuk dolan rono. Nek ning Palu, saka Palu kowe munggah Bon Kopi. Saka Iya. Bon Kopi mudhun Toboli. Loh, Saka Toboli pindah kono Poso terus gon Lambelu kuwi. Ya Allah ya munggah ngono aku ngantek dek anu ngantek ambeien lho sa. Wong lek Ya sesuk dobol dolan rono lah. lek dobol iki lek kene ambeien kuwi. Dobol iki ambeien aku tampe jabak baik. Toboli. Oh, toboli to tak kira doboli. Kalah kareng enom ya bodhek. Lho ora budhek ke piye wong kene iki lek jenenge Boson sitem apik ya bodhek. budhek. Nah, Ya kulino kok ya. Aku semumet dhewe kok. se derek Mangayu Bagyo anggenipun bolo kerame kagen menika saudara Bambang kalian versus saudari Lali jenenge. piye to Mas Anissa. Keren? Oh, lali kok ya. Mbak Anissa. Mbak Anissa nggih mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayanipun Amin.
Seko sakniki dumugi sak puputing Yoswa sak rejaning jaman. Kok kaya suwi banget ya. Pokoke nek aja mung kaken-kaken nenen-nenen wae. Betul, Pokoke sak rampunge Yoswa ki awet setunggal selamulumunyu. Kaken-kaken inden-inden. Nggih. Lek kaken-kaken nenen-nenen ki gawat. Senengane gareng iki. Maksudnya kan kakek-kakek itu kan kaken. Kaken, ya. ya. Nen, kakek ngaken, nenek nenen, kakek nenek, kaken nenen. Ya wis ora kuat to lek wis kakek. Sa, Elisa. Lho. Iki sing kagungan kersa nibakake nawala. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cangi. Saking kula Pak Kadi, Pak Tono, Pak Sarip ngeluk lor. Ugi ingkang kagungan kersa Pak Smo. Nyuwun ikhlasing penggalih Mbak Elisa supados ndalang perangipun patih sekedap boten ketang sekedap. Nah niki request. Oh iki apa? Adegan apa niku? Adegan perang sejilo. Perang. Nggih, perang. Iki lisih limbukan kok andang perang. Ya ora apa-apa, panyuwunane sing di omah kok. Limbukan iki acara lain-lain bebas. Acara lain bebas. Acara lain-lain. Wis perang sih. Perang sih. Antarane sapa karo sapa? Ya anune ngeneki citoke le. Ya, sing siji Mbak Elisa golek dhisik. Ya citoke. Kok ati-ati kowe njaluk yasan dhewe apa ora ngeneki? Apa iki to? Iya ada Iki anu sa. Iki ujar. Ujar. Ujare mantenku, anakku lanang. Iki nek lakon ngrawake Mbak Elisa, Pak Po, anu Mbak Elisa ora keteng sedhela kon merangne wayang. Nah, Oh, mekaten. Kabar sing ditampa karo wong Randu, yang Randu kowe iki S1-nya jurusan pedalangan. Nggih capek-capek sekedek mawon saged kok. Kowe nganggo Sendiri. celana ora? Boten, niki mangke nek soek pripun ya. wis to tanggung jawab. Kok sing di omah tanggung jawab ketok suwek ya diunggahne pisan. Ora sangeprak, ora Iya sangeprak. kok ya. Boten sangeprak nggih. Nggih, monggo. Sak sekian cendak kecandake. Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Siap. Tanggone. Lah mbok kula mawon mbadalah. Lah mbok aku iki asem. Golek kesempatan. Kok ya ora ngomong aku to. Cek. Oke, nyuwun pangestunipun Mbah Dalang. Siap. Nah, niki Mbah Yatno sing niki. Genti Awake dhewe genten gagah. genti aku sing lawak. Ya. Aja ngutane wedang lho. Saiki sikilku ra iso neku. Wis mbok cincing apa tak cincing. Kok nek dicincing dadak munggah tekan semene kowe le seneng aku le senet. Wis aja omong ae ta. Ya wis. Lagi sampun ini. Terus cetok iki. Ganti sengkuni. Tepuk tangan. Durung apa-apa. Ya wis. Bravo, ayo, maju. Ya Mas, ya Mas. Sokang nentro praja
Antara. Korto korareh kakiri Rananggono gawe gelar Ira wang-wang Tepuk tangan. Ora nyono ora ngira aku ndelok iki kaya Antasena iki. Kok penak men? Ya pancen aku Antasena. Antasena iki ngundange apa kakek apa paman to? Alah sayang Wis sakarepmu Hah? wae. sakarepmu. Apa to, Pak? Eyang. Eyang. Yang Sengkuni. Arep ngopo kok ning kene? Aku arep jagong kok iki. Jagong piro? Jagong 10.000. Weh lah. Lah kok 10.000 ngatasi apa? Eyang Sengkuni kok 10.000. Jare sugih mblegedu kaya ngono mung 10.000. Ya ben aku gumantung karo piye wingi le ngenahi aku pira. Wingi le ngenahi aku 10.000 ya tak balekke 10.000. Ngenahi aku 50 ya tak balekke 50. Lah wingi apa ya Rama Semole nyumbang mung 10.000. Jane ya ora 10.000. Kayane 100 ning lewat Dursasana. Dadi tekan nggon aku ya mung kari 10.000 ngono. Kaya jenenge 100 no iku. Saiki nek jagong ning kene padha karo buyarke penonton nek Paman Sengkuni ana ning kene. Lah ngapa sebabe? Lah iki wis gayeng kaya ngene iki. Dalange sapa kok gayeng? Mbah Yatno. Yatno iki apa gayeng apa piye? Wis kondang kaloko ning Ponorogo, Mbah Yatno kuwi dalang sing paling gayeng. Tur mesti ana bintang tamu, tur sindene impor saka India kabeh. Iki kaya parfum. Kok iso impor saka India lho? Deloken nggon poster. Sinden-sindene do sigar tengah. Nganggo anting-anting. Cetha impor saka India kabeh. Nek tak sawang kok kaya ora saka India kae. Mosok ya duwi saka India. Katon nek lokal. Ayo piye carane murih becike Mbah Yatno iso gawe poster sing kaya ngono kuwi ra aku pokok men aku arep melu ning kono kuwi arep minggir apa ora Antasena. Aku didhawuhi karo temanten kekalih kon jagane kene Sengkuni ra entuk lewat. Welah. Aku tiba mbahmu ra entuk lewat. Ora. Nek kowe mbayar 100 oleh liwat ning nek 10.000 nek cara aku kowe mangan cara buah mung dondong. Cara lawuh mung kerupuk karo sego. Ning nek 100 kowe tak pindah ning nggon VVIP, tak nahi lawuh iwak. Tak nahi sop sak baksone. Saya gelem nyumbang 100 apa ora? Ora, 10.000 ya 10.000. Wis lah. Isih ngeyel, wis kowe minggir apa ora? Yo. Lewatono aku yang Sengkuni nek nganti ora manut kowe kudu ngliwati Antasena, mbuh piye carane. Weh, siap.
Kira-kira ngene wae. Perang rasa angel-angel. Sing penting Sengkuni wis mundur, aku wis nglakoni kewajibanku. Ya elek apa kurang piyene aku njaluk ngapura sing baku muga-muga temanten kekalih iso langgeng anggone bebrayan, iso lancar anggone ringgitan, iso tekan tancep kayon paringi wilujeng kabeh. Amin. Terima kasih, sembah nuwun, luar biasa. Ya mung elek-elekan aku ki, soalnya ki mau tangane ora iso didolanke meneh. Lah ngopo? Tudinge coba. Lho kowe iki lho dalang klak-klaklan. Wong dalang lek jenenge Pak Yatno ki dalang sabet termasuk. Kuwi luwih gencang ya awakmu wong wedok lho nyeket duding iso ucul lho. Soale ki mau ana sing ngeragoli. Apane? Pas aku nganu sing kuni pek iki piye to kok ra iso ngene aku ngono. Lah tebake. Pek iki piye sih ra iso ngene ya ana sing menghalang-halangi gitu lho. Omongo gunung ngono. Beda nek dalang kakung arep sabetan ngene kan penak. Lek wedok. Lah nek wedok kan ono sing menghalang-halangi gitu lho. Sakmono kok ewoh. Ketoke ora yakin aku. Lah emang kudu sampe roben ewoh. Ketoke ora yakin aku. Ning anu kok Sa? Sa? Apa? Ora teges kowe nek aku ngelem ora. Pripun? Betul. Iramamu ya wis penak, cekramu wayang ya wis apik. Si Mbah Yatno, kula niku kedah belajar lebih lagi kalau sabetan. Gelem nyanggonku luwih cepet. Ngaten nggih, nyuwun sangu panjenengan. Malam Jumat kliwon nyanggonku. Loh, pasaran lagi. Jumat kliwon. Kejare sing apik legi mau. Kowe lek wong mantenan, lek wong beguru nang gone Mbah Yatno jemuah legi. Jemuah keliwon. Wayahe napa? Hah? Wayahe napa kula Jam tak 12 bengi. Jam 12 bengi. Ning nek awan, nggih. awan malah bebas bojoku nyang pasar. Lah kok ternyata Ya, kon siang-siang ketemu Mbah Yatno, kok malah Mbah Yatno kok jatuh cinta meneng kok. Oh, ora kudu. Ora ya wis menep kok Sa. Tenane. Wis menep aku wis. Menep ya. Nggih, niki mau capek-capek pokoke kata kurange nyang ngapunten. Betul kata. Mbak Elisa nggih. Sing baku bapake Pak Semo ya wis terhibur. Ujar Kalingganata ya wis tinekan. Mbak Elisa nggih pun dalang. Sakniki pamundutan lelagon. Pamundutan lelagon. Akeh banget. Nggih pamundutan Napa mawon nawa akeh banget. Iki diwaca siji mbaka siji ya, Wok. Nggih. Monggo. Nggih. Saka Demang Randu lan sedaya perangkat lha iki. Nggih. Bapak Lurah sak perangkate sak lembaga desane. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Ngersake kitir suminil. Kitir sumilir. Ya ya sumilir. Sumingir. Sumilir karo ninggal katresnan. Uga ning pamundhut. Sesi Deman. Lintang Asmara Pat Podang Kuning. Matur sembah nuwun tuan rumah sampun napa? Gesingan nimbali, sampun saged nimbali. Iki saka tuan rumah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, terus ana maneh. Lah. Bojo loro. Bojo loro, pamer bojo loro. Pamer bojo loro apa pamer bojo apa bojo loro apa pamer bojo loro. Pamer bojo maksudnya. Kalih Lungiting Asmara yang membawakan Mbak Elisa saking Mbak Sukimin Kerajaan. Oh, Mbak Sukimin. Mbak Sukimin. Pundi Mbak Sukimin? Mbak Sukimin pundi? Mbak Sukimin pundi Mbak Sukimin?
Wah, laje Mbak. Mbak Sukimin iki. Mbak Sukimin, sehat-sehat Mbak. Idole Mbak Elisa ya Mbak Sukimin. Iki kancane Mimin. Kancane Mimin Apri. Nah, iki sing disendok sing diaturke. Sesideman apa? Sesideman rumiyin. Oh, sesideman. Napa kodang kuning ingkang saged ngangge Nggih, gamelan. Kok. Ya, manut Mbak Elisa sing penting kudu dicukupi dilayani. Nek Ponorogo ki mesti podang kuning. Kebanggaan, kebahagiaane. Lah kebanggaan kebahagiaan ya nggih. Monggo Nggih berarti podang kuning rumiyin. Heeh, dibawani nduk ya. Nggih, Rama. Nadyan wujud temong peksi Dek Elisa, Lah, balong rawuh. balong rawuh. Ya dulur balong rawuh. Dulur balong rawuh. Ngumpul rawuh. Ngumpul rawuh. Selaung rawuh. Saung nggih rawuh. Bungkal. Bungkal. Teng mriko Sukorejo. Cih. Tumplek-blek teng mriki. Tuplek-blek wonten mriki sembah nuwun. Pak Sukimin. Pak Sukimin. Alhamdulillah dolane ora ndelomok Mbak Elisa. Podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa Nggih majem mriki. Majem mriki. Sing mriko nggih majem mriko. Majem mriki. Ingkang majeng mriki sing mriko nggih marep mriki. Sing mriko nggih marep mriki. Ning ana sing marep rono. Lah ngopo? Kae. Ya sing ndil kabeh kan marep rene. Kae lho karo ngene-ngene. Ndil, ndil. Kae. Lah ngopo? Gon wet karo ngene-ngene. Ngopo? Lah mbuh kuwi ngopo ya? Ngopo? Nek ngene iki ngopo? Uyuh. Lino. Ah, podang kuning buka benang, monggo dados. Bojonegaran. wes ora kerasa
Nuwun Mbak Elisa. Injih, Rama. Istirahat sebentar dulu. Nggih. Mas Gareng. Wonten dawuh Rama. Bantalku bar dilinggu Elisa kok keplot lho. Napa nggih to, Pak? Napa nggih to? Ngancen tak jumuk ngene bareng. Oh. Ketoke deres-derese. Kok ya ngono ora mong wau aku gelemangku to sasa kok ya. Oh. Nggih, Bacutake iki ya, Mas. Inggih, nggih. Kathah sanget pamundhut-pamundhut ingkang lumantar nawala. Leres. Ayo sami nimbane. Nggih. Iki nuhoni ingkang dipun kersakaken Bapak Demang Randu. Nggih. Lan sedaya perangkat. Nggih. Nika kitil sumilir. Nggih bahaya niku kalian ampun ninggal katresnan. Nggih. Iki Dipinangkani. Mbak sapa ya iki? Niki kitir sumilir niki. Pilihan Reng, pilihan sapa? Niki Mbak Dwi. Mbak Dwi. Mbak Dwi. Nggih, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Mbak Mia, Mbak Mia. Mbak sapa? Ayo. Kale Mbak Mutiara. Mbak Mutiara. Oke. Nggih. Mbak Mutiara. Yo, seperti yo. Lalale, lale, lale, lalale. Lale, lale, lalale. Ike, lale, lalale. Tole, lale, lalale. Lalale. Ike, lale, Kapurwakan saking mriki menika Mbak Mia Lutfiana. Nggih, bablasne Dik Mutiara. Bablasne Mbak Dwi luwe mosin gedhi. Aja mbok imbui ngono. Oh, ora. Kok nganggo luwe mosin piye? Ya maksude iki karo kanca-kancane awakmu ki luweh pideksa. Gemoy. Ya wis. Gemoy kebablasan. Dadi Gemoy kok kaya ngono. Ya nggih kok gemoy kebablasan dadi abuh. Gemobuh. Moga-moga Iki wonten sing dhisik, Nduk. kitir. Kitir sumilir. Ije. Mawon nggih. Sing bagus. Garap campur sari nggih. Nggih. Monggo kitir sumilir. Dados, monggo. Nggih. La la le lo.
kacang ijo wis diaturke. Nggih, langgam kacang ijo. Ya. Budaya nggih agama. Kula urip teng alam donya niku mboten bakal muspra. Oh iya. Nggih, niki wong yen ngerti agama, ngerti budaya, nyambut gawe ning endi papan, ning endi panggonan pun kepenak nggih Rama. Najan pagelaran wayang kulit ya kena nggih ngaji. Leres niku panutan nggih tuntunan. Ya paparan pesan-pesan moral. Betul. Dibacutke Mas Gareng. Injih. Iki ana pamundhut. Hadirmu bagai mimpi. Lah niku. Hadirmu bagaikan mimpi. Bagaikan kane ora nek. Kane nganggo teko wae. Saking Mbak Parmi ngeluk. Nggih, Mbak Parmi ngeluk. Mbak Parmi ngeluk. Iki sapa sing ngaturke iki? Niki Mbak Mia napa? Oke. Nggih. Ya karo Mbak Tias apa karo Mbak Elisa apa karo Napa kali Mbak Elisa? Oh, nggih. Oh, Mbak Elisa dhewe iki kok. Oke. Pamer bojo iki karo lungiting asmara. Oh ya, nggih. Niki berarti Mbak Dwi nggih. Sepatu yo, cok. Nggih. Mbak Tias. Ayo Tias. DSS. Hey, Berdiri yang kedua kalinya. Yang kedua kalinya. Ora apa-apa. Turane saka Ngurang Gareng ya wis akeh. Nggih, wong niki tandane swara gedhe. Wah, dia mambu ning Pacitan. Nggih. Wis bocarane mandeke. Karo Wawan iki goncengan pit. Numpak pit goncengan wong loro. Monggo GSS. Hadirmu. Ya. Sinden kuwi ora kok aku ngelem. Pripun? Gareng. Nggih, leres. Gandut ya hebat. Nggih. Pokoke Langgam ya apik. nggih, multi talenta. Luwe apikne nek bon. Ya kok nggih mboten usum sakniki. Wong bon nang gone dalan ora usum. Nyamleng. Iki Mbak Elisa iki. Nggih kok ya. Lungiting asmara kedah Mbak Elisa ingkang ngaturaken saking Mbak Sukimin. Mbah Sukimin. Lha Pak Sukimin wau teng mriku lenggahe teng pundi niku? Oh nika, alhamdulillah. Masih ditunggu oleh Om Sukimin, Mbak. Monggo Om Sukimin masih Lungiting setia. asmara. Ya. Niki langsung nggih. Langsung musik napa langsung musik napa langsung gamelan? Simbah derek wonten ngajeng mboten. Wonten panggung. Iki jane anu Mbak Elisa. Mboten, Iki sing kagungan kersa iki apa kersa jumangkah munggah panggung no mening nih iki. Lah nggih. Niki Padha sareng-sareng. Mas Paten wau namung request tok, aku ora munggah Mas. Oh, ngaten. Request kitir sumilir wau kalih Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Niki mengke dipinangkani mangke. Pun dapur niki wau aku kok rasa munggah. Oh, pon japri. Nggih mboten Mbak Paten kalih Mas Paten wau kan lenggah teng mriku. Oh nggih. Menawi Bapak Semo nggih mboten. Mboten. Pak Semo to? Nggih. Duka lek Pak Semo keconten sajae kok ya. Pun saya. Oh nggih. Cepek ya. Ya, Lintang Asmara. Diaturke monggo. Nggih Lintang Asmara. Lungiting Asmara. Lumiting Asmara. Ya judul nyerempet to Mas. Ora apa-apa. Jadi yang macem-macem. Kacek setek beda lagu. Tanggane. Ugur tanggane tok ya nggih. Monggo. Dulur nak sanak. Nah. Rama. Mas Gareng. Wonten jawuh. Anggenipun suka pasuka dipun candheken min nerusne lagu mengko gara-gara ditutukne sak mlengere. Nggih, jawuh Rama. Jawuh. Nutukake lakon. Nggih, jawuh. Kuku sing tupaku melon ngelingken tiasa ngobake. Rong eclek
tumipo kegaran santosa waratane meteka sikara karoda tataketan katon barang-barang irang nyerang